syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Inna sedene kita nahnu kita ikut nuhyi nguripaken kita al mautai pira mati il ba'ti krana tangsi kuburan wa naktubu lan nulis kita fil lauhil mahfuz lan mahfuz ma ing barang qaddamu kang wis nglakoni dingin sapa wong fi hayatin nang tingkah uripe wong min khair saking kebausan syai kealaan liujazu drapana den walu sapa alaina tasma qaddamu wa atharum lan pira-pira labete ai mastanna barang kang nglakoni bi kelas mastunna barang kang den lakoni apa bi ba'da ndang sawise wa kullu syai'in isabasan suci lafal nasbu bi fi'il min yafsiru ahsayna wa kullu lan isabasan suci ahsayna ay dhabatna ngitung kita ing kullu syai'in dhabatna melanggar kita fi imamin dalam kitab mubin kang jal ay kitabin kitab bayin kang pertela wa kitab mubin iku allahul mahfuz. Semua yang mati akan saya bangunkan dan amal-amalnya akan saya balas. Amal ketika hidup baik dan buruknya. Apa bisa? Kenapa? Karena amalnya justru sudah tertulis sebelum diamalkan. Atau semua perilakunya ada catatannya. Bahkan pengaruh dari perilaku yang dilakukan oleh orang setelahnya itu ada. Melakukan ini setelah itu ditiru oleh ini. Contoh kaum Nabi Lut melakukan apa? Homoseks. Lah, orang-orang zaman sekarang ada yang homoseks, itu kan namanya wa atharohu. Anak Nabi Adam, Qabil mateni, Habil. Sekarang orang mateni karena perempuan banyak. Itu namanya wa atharohu. Wa kullu syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Wa dharib lahum mathalan ashabal qaryah idh ja'al mursalun idh arsalna ilaihim itsnaini fakadzabuhuma fa'azzazna bitsalitsin faqalu inna ilaikum mursalun. Wadrib lan dadekaken sira ij'al dadekaken sira lahum maring wa masalah ing perumpamaan maupun awal ashabal qaryah yaiku rupane siapa? Wong kang ati negeri Antokia. Orang-orang yang berada di Antokia yaitu daerah Rum. Nabi Isa mengutus 2 utusan ke Antokia. Sing siji arane Sodik, sing siji arane Mastuk. Bareng perkara negeri yang dituju, ada orang tua sedang menggembala kambing, arane Habib. Uluk salam, assalamualaikum warahmatullahi. Syekh menjawab orang tua mau. Man antuma, siapa sirah? Kok bisa assalamualaikum? Saya utusan Nabi Isa untuk mendakwah agar engkau sekalian menyembah Allah, meninggalkan berhala. Ada ayat? Nah, saya punya ayat. Apa? Saya bisa menyembuhkan orang sakit. Bisa menghilangkan belang-belang pada orang-orang. Itu keramat. Itu mukjizat. Coba, saya punya anak sakit lama. Ayo ke sana. Dilihat. Barang dilihat timnak seret. Waras, bergas. Wah. Maka ramelah berita bahwa Allah mau menyembuhkan orang-orang sakit melalui kedua orang itu. Saat itu kerajaannya dipimpin oleh raja namanya Antiha, menyembah berhala. Maka Sodik dan Mastuk
dakwah sampai ke Antiochia, sampai kepada raja. Ditanya, man antuma, sira siapa? Saya utusan Nabi Isa. Untuk apa datang ke sini? Saya mengajak engkau ibadah kepada Allah, meninggalkan ibadah nyembah kepada berhala yang tidak bisa mendengar, tidak bisa melihat. Oh, ada Tuhannya selain berhala? Ada. Siapa namanya? Siapa dan bagaimana? Dia yang menciptakan kamu dan menciptakan Tuhan kamu. Coba. Kalau begitu coba akan saya buktikan. Kamu berdiri. Manusia pada mendelok manusia. Panggil orang-orang. Sabet. Disabet, masukkan ke penjara. Dua-duanya disabet. Masuk ke penjara. Nabi Isa mendengar. Akhirnya Nabi Isa mengutus pimpinannya Hawariyin, namanya Syamun, untuk meneliti, mencari tahu bagaimana dua orang ini kok nggak ada laporannya. Syamun masuk negara. Tapi Syamun itu tergoda dengan keindahan-keindahannya. Diundanglah Syamun oleh raja. Dimuliakan oleh raja. Bagus sih wongnya. Syamun membantu kerajaan itu ini semua bagus. Satu hari lagi ngobrol ke raja. Raja apa? Jare anak wong ning penjara loro. Jare dia disambeti. Dakwah agama yang lain. Apa bisa saya ketemu? Saya ingin mendengar. Itu lagi marah saja. Sebetulnya apa sih keinginannya? Coba sih dipanggil nggak? Ya kita koreksi lah siapa yang menyuruh, apa maunya. Baik, diundang. Hei, kamu 2 orang. Siapa yang mengutus kamu? Saya diutus oleh Allah yang menciptakan engkau dan segalanya. Tidak ada yang menyertai Allah. Coba terangkan bagaimana Tuhan kamu. Allah menciptakan apa yang dikehendaki, memutuskan apa yang dikehendaki. Ada bukti ayat? Ada. Silakan, ingin apa? Raja perintahkan semua membawa hulam yang bocah nom sing matane picek. Jadi ana wong sing matane picek langkah-langkah tempat matane. Oke, akhir wong loro mau ndonga karo Gusti Allah, pecah bathuke cret-cret dari mata. Akhir njukut buntukain, diklinting, dia bunder-bunder lemah, trok jadi telengnya mata. Malik kaget sih. Bisa, iya bisa. Coba raja, sampai undangan raja, pangeran sampean mesti bisa. Mesti bisa wong. Pangeran sampean lebih hebat, pasti bisa. Kata raja, sebetulnya ini rahasia ya. Kenapa? Tuhan yang kami sembah itu nggak bisa apa-apa. Oh, coba kita masuk nih tempat berhala, sembahyang, DP. Wahai berhala, wahai Tuhan, saya minta menyembah. Akhir 2 orang tadi panggil.
Coba begini, satu lagi. Bisa nggak menghidupkan orang mati? Coba. Kata dua orang, ya Allah bisa saja. Di sini ada mayit sudah 7 hari. Sedang menunggu orang tuanya. Belum pulang. Coba kamu doa. Doa. Ning sampun jeroatin doa. Tangi mayitnya. Ngomong ini mayitun mundu sab'ata ayyam. Wa kuntu musyrikan fa adkhaltu fi sab'ati adwiyati minan nar fa udkhiltu wa ana uhaddzikum ma antum alai. Saya sudah mati 7 hari dan saya ini musyrik, saya dimasukkan ke neraka. Tolong aminu bila imana. Dan saya melihat ada orang muda ganteng wajahnya menolongi 3 orang ini. 3 orang ini ditunjuk kian karo kian pingiringan sampai ku iman kunku sampunku. Dan saya cerita itu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Isa ruhullah wa kalimatuh. Heran. Lah, sampun bener ente. Betul. Sebetulnya saya utusan Isa. Raja iman, wong pada iman, tapi masih banyak yang tidak iman. Ada yang mengatakan raja tidak iman, ada yang mengatakan raja tidak iman. Yes. Kejadian ini didengar oleh Habib atau Hubeb. Hubeb mau kasih ketemu karo lagi angon beduska. Hubeb nekani wong. Terus ngejak iman, ngejak taat ning utusan sampai akhir. Itu awal dari ceritanya begitu dulu. Irja'aha indal nalikane temuqaha ing qaryah ila akhir badal simal bin asal qaryah. Sopal mursaluna utusan kabeh ai rusul Isa pira utusan Nabi Isa in arsalna qur'an dalam waktu ngutus kita ilahi maring wong itnaini maring wong loro ngutus ing wong loro fakat lagu maka goro akan sapa wong penduduk al-qaryah huma ing itnaini ila akhir badal min id ula fa'azzatna maka nguwataken kita pita wa tasqawaina nguwataken kita itnaini ing wong loro bitasi lan wong telu pan syakun faqal maka ngucap sapa wong telu inna sedene kita ilahi kemarin sira kabeh mursaluna utusan kabeh qalu pada ucap sapa ma antum illa bashar ma antum orang ta sira kabeh illa bashar aiku wong manusia mithlan padane kita wa ma anzala rahmanal orang nurunake sapa Allah ar-rahman syai'in suci in aima in antum orang ta sira kabeh iku illa tadun iku goro kabeh bohong kabeh pangeran bingung kaya apa-apa. Qalu pada ucap sapa rusul rabbuna di pangeran kita iku yang alam ngawari sapa rabbuna jar iku huruf jar manjral qasam. Jarun lafal rabbuna ya'lam iku jarin lumaku majrul qasam. Oh iya. Wa zida taqidu bi babilami alama qabla li ziyadatil inkar. Fi inna ilaikum lamursalun anak lam gede. Iku kanggo li ziyadatil inkar. Inna sunna kita ila manusia kabel iku lamursalun wa ma alaina lan ora niku ing alaina ngatur kita illal balagh wa min angin utawi penyampaian kang pertela tablighul bayyin menyampaikan albain kang pertela Allah hiru kang jelas bil adillah kan pira-pira dalil alwati'ati kang pertela wa ya utai adillah atawa mukjizat iku ibrahul akmai ngurisa pemoh kang picak wal abros lan mung kang cara belang wal maridul kang sae wa ihyaul maut mayit dan murib akan wong mati. Qalu pada ngucap sapa inna setune kita iku tatayyarna tatayyur kita tatayyur iku mungkin ya wong Arab pengen kapan Arab lelungan iku nguculaken manuk dur kapan manuke nengen berarti bakal untung kapan manuke iya berarti bakal rugi ora sida mangkat iku arane tatoi ya ning kene juga ada taturku kapan ana manuk beak wah arep mati kan begitu diyakini model diyakini
Ya akhirnya ya ana inda dhanni abdi. Isuna dituduh mengkonon dia ngomong ya tak mengkonon akan pisan Gusti Allah. Ana inda dhanni abdi. Inna sedina kita tatayur kita aitasyaamna nampak Allah kita bikum lan sira kabeh ing kita ilmu tori krana kecegae udan ana sing kita bisa babi lan sebab sira kabeh gara-gara sira ning kene dadi beli udan-udan tatayur lain lam qasam la illam tantahu lamun ora mareni sira kabeh lan arjuman aku nyaktine ngantemi kita sira kabeh belajar dikelan watu walai masanakum layak teni mikenane sira kabeh minasa kita apa azabun alimun sisa kang nglara ay muklimun kang nglara akan telung tahun lah kaudan. Ini gara-gara anak wong teluk. Syamun sodik mastuk. Itu arahnya tatayur. Tatayur apa? Gara-gara Jokowi. Anak corona saumpama. Itu arahnya tatayur. Qalu pada ucap sapa wong teluk ta'irukum utai alane sira kabeh aisyukum alane sira kabeh iku makum sartane sira kabeh kufrikum sebab kufur sira kabeh. A'in dzukirtum bal antum qaumum musrifun hamzah istifham dakhalat ala insyartiyah itu ana talamun den elingaken sira kabeh wa itum den tutur sira kabeh wa khufiftum den wedang sira kabeh wajib syati waktu ayat tatayartum tatur sira kabeh wa kafartum ku sira kabeh wa mahal istifham wal murad uti karepaken kabeh kelan iku a'in dzukirtum iku taubih mele-meleaken bal antum qaumum musrifun bal sira kaum musrifun kang liwati batan tajawuz nang liwati kabeh al hadda imbatan syirki kufran kemusyrikan sira kabeh. Apakah jika kamu ditakut-takuti tentang akhirat itu kamu masih kufur? Masih tatayur? Ayo. Artinya ketika kena musibah mulai gara-gara kamu. Sekarang kalau kamu dimasukkan neraka gara-gara saya. Itu maksudnya begitu. Bal antum qaumum musrifun. Tidak patut tatayur. Sementara kamu itu diberi pitutur orang iman. Waja'alan tumuqa min aqsal madinati saking pinggire Madinah sapa rajul wong lanang huwa rajul iku Khubayb an-Najjar kana ana sapa Khubayb iku qad amanat bil iman sapa rajul birusulkan utusan wa manzilu ta umaye si rajul iku bi aqsal madi baladi kelan pinggire negeri yas'alu maku banter yastadu banter akan sapa rajul adwan halim layu lama sami'a sapa rajul bitaqdibil qawmi kelan goro akan qaum rusul mari pira-pira utusan qala ngucap sapa rajul ya qaum ittabi'u man utasira kabil mursalina ing pira-pira utusan ittabi'u man utasira kabil atau awal man ing wala yasalu orang jaluk sapa man ing sira ajran ing upah ala risalati nyata risalah man wa mutawi rusul iku mutaduna oleh pitutur kami faqila mutaduna oleh pitutur kabe faqila disapa lahu maring rajul antala dinihim sirvis iman ta Pak aku melu agama eta anta apa kau syiriku ala din ngas agama wong telu mau faqala Khubayb wa ma liyala a'budul ladzi fatarani wa ilaihi turja'un. Kenapa saya harus menyembah orang yang tidak menciptakan saya? Saya menciptakan menyembah orang yang menciptakan saya. Wa ma ti apa siji kuli kitu isun la a'budu orang yang baisun alladzi inzal fatarani kan tatekan sapa alladzi insun ay khalaqani tatekan sapa Allah ini sun aila mani'a. Orang kan mencegah iku maujud mari isun ning ibadati saking ibadah nyembah alladzi fatarani al maujud kan maujud apa muqtadiya kana tarbi ibadah. Wa antum tasir kabeh kadzalika yang kono la mani alakum min ibadi siraya nyembah iku ning pangeran kang menciptakan wa ilaihi mari Allah turja'una dan kembali akan sira kabeh badal mauti dan sati mati jazikum mongko balas sapa Allah ing sira kabeh kufur ka kufur sira kabeh a'attakhidhu fil amzatin minhum ataqaddam fi a'andar wa istifa min makna nafi
Ana tanda dekakan isu min duni sangi liyane Allah ikhwani Allah aliyatan ing pangeran asram biro berhala yurid lamun ngarepaken sapa Allah Gusti Allah bidun kelan kebahayaan la tuni mangko bisa nyemugiaken apa alihah ani saking isun syafaat apa la tuni ora bisa nyemugiaken ani sing apa syafaatum pertolongane alihah allati zamtumuha kam nganggep siraha kabeha ing syafaat syai'an suwi-wiji wala yudiduna lan ora bisa nyelametake sifatu aliyah apa aliyah ini isun idan indal nalikane iku ayat abadtu lamun nyembah isun khairul lillahi Allah iku la fi dhalalim mubin yatina ing dalam kesesatan mubin kang jaibain kang pertelo. Apakah saya akan mengambil Tuhan selain Allah dijadikan Tuhan berhala? Toh berhala itu kalau sudah Allah menghendaki dur, silakan Tuhan siapa yang bisa mensyafaati menghilangkan dur, contoh corona. Bisa enggak Tuhan berhalanya menghilangkan? Bisa enggak Tuhan salibnya menghilangkan? Enggak akan ada yang bisa. Ayo. Enggak bisa semua. Tidak bisa menyelamatkan. Ayo nyembah apa? Nyembah berhala. Nyembah patung-patung. So patung-patungnya terkena. Wahai patung, angkatlah corona, bisa enggak? Iridni rahmanur rahmidurin. Lah, tidak bisa. Sekarang sebetulnya waktunya sadar bahasa Indonesia. Tuhan itu siapa? Ayo. Serok Tuhan mereka. Cul wong Islam mari ajan donga. Wes sadang menang Tuhan mereka di waktu-waktu 40 dina. Ayo nyembah, hilang beli. Tuhan selain Allah diam. Agama Allah. Coba wong Islam. Mari beli. Inni idzan lafi dhalalim mubin. Inni setune sing aman tu iman isu bi rabbikum lan pangeran sira kabeh fasma'u lima kam mirunga sira kabeh ai isma'u mirunga sira kabeh qauli ucape sun farajamu maka ngrajam maka mbandemi watu sapa ing Hubeb famata mangka mati. Masya Hubeb dipateni. Ya Allah Gusti. Anu sing arane dibakar. Anu sing arane dipotong-potong. Allah. Ana sing arane wong telu ketin mau ka iku dipateni kabeh. Dianjingaken ning ros. Sumur ros. Mulane Quran ana ashabur ros. Ana maning sing arane muga-muga iya apa? Jadi ketika arep dipateni diangkat oleh Allah diajeng nang swarga. Allah bisa saja. Begitu diajeng nang swarga, Allah dawuh, "Qila dkhulil jannah." Qala ya laita qaumi ya'lamuna bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. Begitu dimasukkan surga, dhewe kayak ya Allah, muga-muga wong pada weruh ning surga enak kaya kene. Go. Qila tucapaken lahu mari Hubeb. Indah mau tidak menalikkan mati Hubeb udkhul mlebu sira aljannat ing swarga. Wa qila den ucapkan apa dakhala mlebu apa Hubeb ing swarga hayyan masih urip. Qala ngucap sapa Hubeb ya khatatan bi ya laita qaumidu menawa komisun ku alamun ngerti sapa komisun bima ing barang apa kang ngapura sapa Allah lima disa sapa Rabbi pangeran isun bi ghufrani kelan pangapurane Allah. Wa ja'ala lil dadakan Allah isun minal mukramin saking den mulyakaken kabeh. Wa ma anzalna ala qaumi min ba'di min jundin minas samai wa ma kunna munzilin wa ma nafiya wa ma anzalan orang nurunkan kita ala qaumi ngas qaumi Hubeb ay Hubeb min ba'di saking sawise ay ba'di mauti sawise mati Hubeb min jundin saking tentara minas samai sing langit ay malaikatin malaikat ilakin krana menghancurkan qaum wa ma kunna orang kita iku munzilin nurunkan kabeh malaikatan lillahi ahadin ing menghancurkan wong suci. Tapi kaumnya orang gelem iman. Setelah itu dihancurkan. Bagaimana penghancurannya? Tidak usah mengutus banyak malaikat. Ora di akeh-akeh malaikat sisi kon jerit mati kabeh. Wa ma kunna munzilina malaikatan ing pira-pira malaikat li ihlaki ahadin.
Tapi lagi Kanjeng Nabi perang Badar kan ribuan malaikat turun itu. Gimana itu? Oh, kunci ikram, takzim, ikraman lil Nabi. Ngagungkan Kanjeng Nabi, menghormati Kanjeng Nabi sampai yang membela Kanjeng Nabi katon ribuan malaikat. Allah nukan rupanya. Kian sih menghancurkan. Ya wis dijerit malaikat siji mati kabeh. In kanat illa sayhatan wahidah. Satu penjeritan bae. In aima kanat. In kan ora ana apa-apa betul siksane wong illa sayhatan wahidah iku penjeritan kang siji. Sahak kang jerit biyem kelan wong sapa Jibril malaikat Jibril dijeritis pisan bae. Mati kabeh. Faidahum mongko dalikane iku jerit hum utai wong iku khamiduna tegese mati kabeh sakiruna meneng kabeh mayituna mati kabeh jengker kabeh. Ya hasratan 'alal ibadi ma ya'tihim mir rasulin illa kanu bi yastahzi'un. Ya hasratan aduh rugi temen ala ibadi ai haula imkon-kon wong wanahwi pada haula mimma saking wong kadha bukan gora kesoman ar-rusul para rusul fa uhlikum maka dihancurkan sapa rusul sapa man kadha wa ya utawi hasrah iku syiddatul ta'allum banget teh ngerasa salah wanida wa undang-undang hasrah iku majazib ai hada awanuka hasrah kerugian hada utawi iki iku awanuka iku mungkin tulisan awanaka masyaallah awanuka masane sira fakdur maka tekas awanuki saya sira fakdur sekaranglah saatnya datanglah wahai hasrah kerugian itu ya hasratan. Mayatim ora temuka ing wong sok pemir rasul utusan ilakan ing ana sapa iklan rasul iku yastaziuna ngece menghina sapa wong masukun iku ditekaken libayani sebabnya krono menyebabkan sebabe hasrah listimali krono mengandungi iku sebab alastiza ingatse ngece wong al-muaddi kan nekaken ila ihlaki mari menghati hasilake wong al-musabbab anhu ada sebab anu saki ihlak apa hasratu kerugian. Kenapa mereka rugi? Karena mereka telah menghina Rasul. Mayatim Rasul ila kanu biyastahzi'un. Alam yarau kam ahlakna qablahum minal quruni annahum ilaihim la yarji'un. Alam yarau ana ta ora padha ngerti sapa ahli Makkah ahli Makkah alqailuna kang padha ngucapkan kabeh nabi maring nabi lasta mursala. Ai alim ana ta padha ngerti sapa kam pirang-pirang qabayam ana katsira makmulat lima ba'da mutaliqan lima qabla anil amal wal mana anna setune kita iku ahlakna ngancuraken kita qabla sadurunge wong Mekah katsira ingkang akeh minal qurun pira-pira umat ail umami annahum setune qurun al muhlakin kad diancurkan kabeh ilaihim la yarju ilaihim mari mukadzibin bukan dia gua kabeh la yarjiuna ora kembali afala tabiruna maka ana ta orang mengambil pelajaran sama bihim kelawan al qurun wa annahum badal mimma qabla bi ayatil manal makur orang-orang Mekah yang mengatakan kepada Nabi Muhammad lasta mursala kamu bukan rasul apakah tidak pernah berpikir tidak pernah tahu bahwa banyak sekali umat-umat sebelum mereka dihancurkan karena tidak percaya kepada Nabi dan mereka tidak kembali. Mereka tidak kembali. Wa in kullun lamma jami'un ladaina muhdharun wa in nafiyah au muhaffafah. Wa in lan game apa makanya wa ila setune kelakon iku kullu ay kullul khalaiqi sekabian pira makhluk mubtada utai sekali makhluk lamma bitasdid bi makna illa jami'un falamma kon wa masjidah ora ana sekabiane makhluk iku lamma jami'un ay illa jami'un ay ikus utai skabiane khabar mutada ay majmu'an tin kumpulakan ladaina indan sani kita pe mau ke ba'da majim inda ba'da batin dan sesetin
tangekan siguran wong muhdaruna den hadiraken bil hisab krana den landrat khabarusane. Semuanya makhluk nantinya akan dikumpulkan di depan Allah untuk hisab. Wa ayatul lahumul ardul maitatu ahyainaha wa akhrajna minna habban faminhu ya'kulun wa ja'alna fiha jannatin min nakhilin wa a'nabin wa fajjarna fiha minal uyunin ya'kulu min thamari wa ma amilat aydihim afala yashkurun. Wa ayatul utai tanda laum kedue wong alal ba'si ingat sing kuburan khabar taqaddam wa ayatul ikut tanda maukah wa in kullul lamma jami'ul ladaina muhdarun. Kabeh dikumpulaken kabeh kapan? Ya tangsi kuburan. Tangsi kuburan iya, bisa ta? Oh, wa ayatul ikut tanda lan kote wong al ardu te bumi al maita tukang mati pitake Gusti. Ahyainaha nguripaken kita hai ard bil ma'i kelawan diturunake udan mutada. Wa akhrajna mutadaan indal kawitane wa akhrajna metokna kita minha saking ard habban ing cukulan kal hinta fa minhu maka saking habya kuruna ma sokong akeh wa ja'alna lan datekan kita fiya indal ard jannatin pira kebonan basatin min akhiri saking korma wa anan anggur wa panjarna lan nyilekaken kita fiha indal jannat minal uyun pira sumberan aibad dia senai pira uyun dia kulo telepon ma sapa wong sampeyan saking buah-buahane nakhil karo a'nab bi fatatin wa taban sumri ay samari madkuri buah-buahane baraka disebut minan nakhili saking korma wakhiri wa ma amilatu aidihim wa ma amil lan ora berbuat apa-apa ing iku imbat nyukulaken apa aidi berutangane wong ailam takmal orang mergawe sapa as-samar orang dadakan as-samar ing buah-buahan afala syukur moko ana ora pada syukur sapa umahu ing pira-pira kenikmatan Allah taala ing atas mereka semua dikembalikan dihadapkan pada Allah. Kapan? Ya setelah bangun dari kuburan dibangunkan. Bangun lagi? Iya. Masa? Loh kok masa? Coba lihatlah. Lihatlah tanah yang kering, kerontang, mati, gersam. Tidak ada tumbuh-tumbuhan. Begitu saya kasih air hujan, begitu subur, makmur, kamu bisa memakan hasilnya. Banyak pohonan-pohonan dan banyak sungai-sungai. Buah-buahnya dimakan. Apa kamu membuat buah-buahan? Tidak kan? Tinggal syukuran saja. Loh, tadinya kering kok bisa hidup lagi itu tanah. Sama manusia bisa hidup lagi. Mudah. Terus kamu coba berpikir, mulai diajak berpikir. Subhanalladzi ma suci dat khalaqa kang dadekaken sapa alladzi al azwaja ing pira-pira kelompok asnafa pira-pira kelompok kulas kabehane azwaj mimma sing barang tembitu kang nyukulaken apa ardu bumi minal habu min pira-pira wijian wa ghairiha wa min anfi saking awakon dheweke manusia minan tukuri saking lanang wa inati lan wadon wa min sing barang la ya'lamuna kang ora ngerti sapa manusia minal makhluqat pira-pira makhluk al ajibati kang ane al gharibatikan aneh. Coba Allah gawe azwaj mimma tumbitul ard cukulan itu azwaj mana sekelompok jagung sekelompok kangkung sekelompok pelem sekelompok durian sekelompok demikian manusia sekelompok anak lanang anak wadon dan makhluk-makhluk yang kamu tidak tahu. Itu azwaj, jodoh. Jodoh itu dari tumbuh-tumbuhan dulu. Tumbuh-tumbuhan itu melakukan perkawinan. Asa iya. Karena taunya karena tumbuh-tumbuhan anak lanang, anak wadon. Bawang lanang. Itu ada kan? Bawang lanang, serai lanang. Apa mana? Alang-alang lanang. Lho kapan anak lanang berarti anak wadon. Korma niku kudu dikawinaken nembe uwong. Korma lanang, korma wadon.
Salak itu kawinakan, salak lanang, salak wadon. Kenapa tumbuh-tumbuhan dengan tumbuh-tumbuhan lanang lan wadon melakukan perkawinan, menusak mangan tumbuh-tumbuhan, mulane menusak niru tumbuh-tumbuhan yaitu kawinan, sajodoh. Dan yang sejodoh perkawinan itu bukan hanya tumbuh-tumbuhan, wa mimma la ya'lamun, binatang. Wa mimma la ya'lamun, segala persoalan. Wa mimma ya'lamun termasuk ali-ali. Keris ali-ali itu jodoh. Kin-ki ana jodohe waktu ali-ali kin-ki. Loh, pasti. Saking bae kita ngerti. Jodoh ali-ali kin ali-ali lanang ali wadon. Ana jodohe, keris kin ana jodoh semuanya. Wa mimma la ya'lamun. Wa ayatun lan ikutan dalam gede wong alal qudratil azimati ngas kekuasaan kang agung alail utai bengi nasrahu nufasilu nafsilu misah kita min saking lail annahara ing awan tak cukup dadi awan fa idza maqanalika nasrahu hum utai wong iku mudlimun aida filuna mlebu ka fitulam ing dalam peteng coba bengi tak cukup benginya tak cukup awane tak dalai bengi peteng peta wa syamsu tasrnya ikutan jadi lumaku apa syam ila akhir dawuh Allah min jumlatil ajang jumlah ayat aku tengok au ayat ayat kamu wal qamaru utawi bulan ukadai kono syams limustaqarrin lumaku limustaqin dalam porosnya la kedua asyams wal qamar ilai mari mustaqar la tatajawaz orang liwati sapa syams ing mustaqar zalika ay mukon jarbuha lumaku syams iku takdir azizi takdire Allah kang menafi mungkin kekuasaan Allah alim kang khalqi kelawan makhluk ya Allah dengan srengenge muter terus ya Allah wal qamara lan wulan bi ra'i wan nasbi wa masuk fil fasi mabadu qaddarnahu naktirakan kita ing qamar min haitsu masir saking arah saking panggonan lumakune qamar manazilain pira-pira panggonan tamani wa 20 manzilan pira-pira panggonan poros fi tamani wa 20 laila inal 28 malam iku syahrin wa istatirun ketutup apa qamar lailatin dalam rembulan tertutup berkaton ingkang ana pasyaru bulan iku salatina yauman wa lailatan sabungi ingkang ana pola bulan ikutis atau asyrina yauman orang katon hatta ada sehingga kembali apa qamar fi akhir manazil qamar ay fi ra'il ain dalam pandangan mata kalau urjunul qadim kayak angkup ngerti angkup ka'ud syamarih kayak angkup pira-pira korma ida utiko nalika dadi pecah fa innahu bariqa wa yataqawwas wa yasaqar fa inna maka satune aud iku yarqu wa taqawwas mengkelung wae sur lan cilik maning angkup niku rungge dompol ya dompol wulan iku kayak urjunil qadim. Kelapa sih kelapa. Isinya kan kelapa cilik-cilik kan. Megar. Bro. Paham kelapa ya, megar ya. Saya bisa kelapa megar kira kunci panen. Itu bulan. Bulan kecil, gede. Enggak cilik. La syamsu orang anu tesengku yang bagi gampang ya sulu gampang wasulan sah. Tidak mudah bagi matahari. La kedua syams antudrika enta menyusul apa syams al-qamar ing bulan fatastami kumpul apa syams mau sartane qamar fil dalam satu bengi tidak mungkin. Malam siang atau matahari ngejar bulan supaya kumpul satu malam enggak mungkin wala lakawan laka bengi si priben. Walalilan ora bisa nyusul palel bengi walalilan ora te bengi kusabi kunari kanding ini awan falayati maqala maka palel qabla qidha itu sawi setutuke awan wa kull
kullun fi falaki yasbahun. Wa kuntum ibadul mudhafi ilaihi minasyamsi. Uti sapa suci minasyamsi wal qamar wan nujum. Iku fi falakin ing dalam poros mustadirin kang muter yasbahuna. Belum aku kabeh yasirun aku kabeh nazalu nuzilu den nggunakan apa kabeh mansilat kola ing dalam panggonan kang duwe akal. Yasbahun kan manusa akal. Jadi srengenge wulan kayak wong duwe akal. Wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil mashhun. Wa ayatul ikutan dalam kuti wong ala qudratin yang kekuasaan kita anas dunia kita ku hamalna. Gawakaken kita dzurriyyatahum ing pira-pira anak putune wong fi konten dzurriyyatin ay aba'u al-usula. Pira bapana al-usula pira kang pokok-pokok bungen fil fulki ing dalam perahu ay safinatun nuh perahu Nabi Nuh al-mashhun kanten kebeki al-mamluk kanten kebeki. Pengen wong tuane iku hanya sak perahu. Dan sekarang itu 7 miliar penduduk dunia. Itu pengembangan dari satu perahu. Wa khalaqna lan dadi kang kita lawan kote wong min saking padane. Perahu Nuh. Ai mit fulkil padane perahu Nuh. Wa huwa utaimi itu iku mabar amiru kang agawe sapa hu ing mak misyarin bentuke falak bentuke fulk minas sufur pira-pira safina perahu asyukan jadi kewajiban kang gede-gede bitali billahi taala kelawan pengulang saking Allah taala. Mereka membuat imai barang yarkabuna kapada sapa wong fihi ing dalem. Seperti ini. Pertama kali wong gawe perahu sinten Nabi Nuh. Tolik ini ditiru pada gawe perahu. Asyhar wal kibar, perahu pirang-pirang. Itu siapa itu dan Nabi Nuh. Dari Nabi Nuh. Wa inna sya'la lamun ngarepaken kita, ngersa kita nuhrikum ngarepaken kita ing wa ma'i jija disumsatan ngelahiraken mau ditangan pira-pira perahu. Perahu anak kerem kabeh bisa. Kapal tekerem kan siapa yang bisa nulungi? Fala sariha ai buhita makorana kang nulungi mau jelo maring wong walahu lan ora tewa iku yang kuduna den selamataken kabeh yang juna selamat kabeh illa rahmatan aing karena anai rahmat minna saking kita mataan lan senang-senang ilahi maring mangsa ailai jihim orang yang mengatakan wong illa rahmatul aing rahmate kita maring wong wantam tiuna lan nyenang-nyenangane kaya kita iya wong bila dadi kelas senengane wong ilang kibai ajal mari tutuke ajal wong. Kalau sudah saya takdirkan hancur kerem, siapa yang nolong? Gak ada. Hanya Allah yang nolong. Itu Allah memberikan rahmat. Mereka selamat. Mereka apa? Senang-senang. Senang-senang siapa? Ilahi. Anak batas akhir. Gue mati kowe. Wa idza qila lahum ittaqu ma baina aydikum wa ma khalfakum la'allakum turhamun. Wa idza qila nek diucap lahum mari apa ittaqu wa sira kabeh ma ing barang baina aydikum ka ono dalem arep sira kabeh min adab dunya sing dunya ka khairin wong. Wa ma khalfakum lan barang kang buri sira kabeh min adabil akhirat la'allakum supaya sira kabeh turhamun dan rahmat sira kabeh ay turham dan rahmat sira kabeh ben aradu maka pada melengos sapa wong. Kapan diware ayo wedi Gusti Allah, wedi siksa Allah pada mlengos, ora gelem. Wa ma ta'tina ora temoko apa men ing uang apa min ayat siji min ayat rabbi ayat pangeran illa kan aing anu semua anda sing ayat iku muridina mlengos kabeh. Kapan ketekanan ayat mlengos? Wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah qala alladziina kafaru lil ladziina aamanu anut'imu man law yashaa'u Allahu at'ama in antum illa fi dhalalin mubin. Wa idza qila nalika yen diucapaken ayat qala ngucap sapa fuqara sahabati pira-pira wong larate sahabat lahum mari wong anfiqu in sira kabeh alaina ing atas kita mimma sing ban uzaqakum kang rezekine ing sira kabeh sapa Allah Gusti Allah minal amwal pepon harta qala ngucap sapa ladina kafaru wong kafir lil ladina ake amanu kang pada iman sapa ladina istizan krana ngecek bihim kalan alladina amanu priben ngucap anut imu anata maringi pangan kita man ing wong law ya kang arep lamun ngarep sapa Gusti Allah ampari pa sapa Allah iman fi mu'taqadikum dalam akidah sira kabeh hada iki akidah in antum aima antum orang sira kabeh qali usam sira kabeh lana mari kita dalik mengkono anfiku ma mu'taqadim hada sartane akidah sira kabeh hada iki Allah pangeran illa fi dhalal ain dalam kesesat mubin kang pertela bayin kang pertela wat wal tasrih khilan iku kedue nyeplosaken mertelakan bi kufrihim kalau kekufuran mau azim utawi kedudukan kang agung.
Kapan wong miskin iku hakikat iman Kanjeng Nabi, tapi tetep kan wong miskin jejaluk. Artinya jejaluk iku ya ana sing ngemis, ana sing biasa dipai. Bareng pada iman wong miskine pada jaluk priben. Ya mana nih pangeran ira? Masa nih kita jaluke? Masa isun sing pai mangan sira, jari sira duwe pangeran. Kok kurang ajar. Ya ndak mungkin saya ngupai panis sira melu pangerane Muhammad, yang jaluke pangeran Muhammad aja nih kita. Ya, gitu. Anut ilmu ya Allah. Apakah saya memberikan makan orang? Jika Allah menghendaki dia akan diberi makan. Tapi nyatanya Allah tidak berikan mereka. Itu namanya sesat. Wa yaquluna la pada ngucap soal kafir mata hadal wa'du mata iku kapan hadal wa'du tiki janji bil batik ratanya si kuburan. In kuntum lam ana sira kabeh sadiqin bener sira kabeh. Fi qala ta'ala. Coba katakan pada Muhammad, kalau memang ia akan bangun saking kuburan, kapan? Kapan kiamat? Ayo kapan? Tak mana ya? Allah jawab, ma yadruna illa syahal wahid. Ta'khudhu bihum yahsib. Ma yadruna. Orang ngenti-ngenti ai mayat tadiru orang yang nunggu sopong ila syahatan wajib angin penjeritan kang siji wa ya utai syaiha iku nafkhatu Israfil peniupan Israfil al-ula ta'khudhu menimpa apa syaihahu ing wong wa halute wong iku yakhsimun bitasdi asun yahtasimun nukil kharqatu tailal qawi wa thimat fi sadi ai wa hum fi qablatin anna bitakhasumin wa utai wong fi qablatin iku dal pelalain min anna saking syaiha bitakhasul kalan para patu wa tabayun lan tabayun transaksi wa aqlin masyarbi mukhairi dzalik. Kita lupa bahwa di sana Israfil sudah memegang trompet. Sekali ditiup hancur semua. Kenapa itu kita tidak pernah berpikir? Oh, karena kita setiap hari tabayun, ekonomi, perdagangan, bank, wah, kredit macet. Sekarang bank hancur. Masya Allah. Ayah, bunga-bunga hancur. Tenang corona. Wong duwe motor di Jakarta tapi diupai kira-kira bayar pajak kok 6 bulan gratis semua sekarang. Jadi untuk motor kian kali di domain 6 bulan gratis orang bisa bayar ku bingung kabeh uang si kerja dipecat kabeh. Allah Gusti kapan wallah ayaksimu musiu ba'du setengah falastati'una maqara kuasa sepong kapenau tausiatan ing memberikan wasiat ayyusu memberikan wasiat sepong wala ila alhim lan ora maring ahli wong yarjiuna kembali kabeh min aswaqihim saking pira-pira pasare wong asywal pira-pira kesibukane wong bali mutu nabali pada mati sofiha inal aswaq. Ya Allah, kalau sudah datang siksa Allah maka yang sedang ke pasar pun mati sebelum pulang ke rumah. Maksudnya bagaimana? Ya wedi kan? Sebelum mereka pulang ke rumah mereka mati. Itu bahasa-bahasa yang mengerikan. Maka mati. Bahkan ada lagi sebelum yang dimakan sampai ke mulut mereka sudah mati. Wa nufiqa fis-suri fa idahum minal ajdathi ila rabbihim yansilun. Itu adalah an-nafkhul awal. Sekarang an-nafkhul tsani. Wa nufiqa lan ditiup apa fis-suri sur huwa qarnun. Al-qarnun tegese qarn. Bentuknya kayak sungu. An-nafkhul tsaniyah. Kelan pendamu kang kapindho libati kerotang sing kuburan. Wa bainam naqataini arba'una sanah. Antara peniupan pertama dan peniupan kedua adalah 40 tahun. Fa idza maqon nalikane nufiqhum utai wong al maqburuna kan den kubur kabeh minal adani pira-pira kuburan ayo kubur pira kuburan iku ila rubian pangeran wong yang siluna ayakhrujuna metu kabeh bisuratin kelawan rika. Kapan wis ana peniupan kedua wong sing kuburan kabeh metu kabeh. Ajdasi piro-piro awak maknane. Jajasan. Cepet kabeh. Tidak bisa beli sempat itu ini cepet kabeh. Wong mukmin cepet karena
mereka bunga dengan kiamat kagian oleh surga. Wong kafir mau pengen melayu men. Peniupan yang kedua. Qalu ya wailana man ba'atsana min marqadina. Lagi ning kuburan kok ditanyakan siapa sih ngakakan. Qalu pada ngucap sepal kufar minhum. Ya aduh litambi. Ya wailana wahai kerusakan kita. Halakana he kancuran kita wa masdar la fi'la lahu min lafzi man utis sope ku bahasa nang kang seman ing kita ming marqadina saking turu kita liano karo sedene wong iku kan ana sapa iku bayin khataini iku naimina turu kabeh wala min adzab lan ora disiksa sapa Allah. Hadza utawi iki. Jadi sekian kuburan disiksa, jadi kitab kinya disiksa. Lah kok ana nafhatul aula peniup pertama mari siksa sampai tekane ana nafhatul tsaniyah. Ngejar kitab kian Allah. Hadza utawi iki ba'ts ayil ba'ts. Iku ma barang ayil ladzi perkara. Wa adakan janji-janji bikal adi supaya rahman Gusti Allah wa sadaqalan bener supaya Allah fi dalam janji supaya wa sadaqalan bener fi dalam janji supaya mursaluna wa utusan kabar. Ai aqarru menetapkan sapa al mursal hina la yanfa'u. Aqarru mengakui sapa wong kafir hina la yanfa'u dalam nalikane ora manfaati wong kang apa likra pengakuan. Makila yuqalu diucapkan lahu mari mau apa dzalik mengkon-kon hadza ma wa'adar rahman. Ingkarat orang ana apa kiamat iku illa sayhatan wahidah ain pendamu kang siji fa idza maka dalem iku sayhat hum te wong jami'u sakabehane laidaina aya indal sane kita iku mudharuna den hadirakan kabeh. Kalau sudah ada penipuan kedua, maka mereka sudah tidak ada langkah apa-apa kecuali semuanya dihadapkan kepada Allah, tidak bisa lari. Kalau sudah dihadapkan kepada Allah bagaimana? Fal yauma la tudlamu nafsun syai'an wa la tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Sekarang saatnya satu persatu orang dikoreksi, tidak ada yang ketinggalan. Fa yauma maka dalam ikitina la tudlamu orang dan zalim apa nafsu akan syai'an suci wala tuzzauna orang dan walas apa wong apa nafsu atau sira kabeh illa jazaa ma ain piwal barang kuntum ka ono sira kabeh ku tak malu nang lakone kabeh apapun perbuatannya besar kecil kelihatan tidak kelihatan pasti diwalas sebab Allah weruh perbuatannya kamu tidak memperlihatkannya. Wa in tukhfu au in tubdu au tukhfu. Kamu perlihatkan atau kamu tidak perlihatkan, Allah weruh, Allah ngerti, Allah ngerti. Inna ashabal jannatil yawma fi syulin fakikun hum wa azwajum fi dhilalin 'alal araiki muttaqiun lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un salamun qawlan min rabbir rahim. Inna ashabal jannati setuna piro-piro kang ana ning swarga ik al yauma indal iki dina iku syu'ul indal kesibukan bisukunil ghaini syu'lin wa dhamya amma sing barang kang on iku indalam alun narti alin neraka mimma sing barang ya taladuna kang padha mimma sing perkara taladuna kang padha enak-enak sapa lu janabi kelawan kaftidadil afkari kayak pengantin baru la syu'la kang orana ketunggal mujud ya ampuna kang ilan sapa fi dalam syurga li annal jannata kan sunna surga kelana sapa orana kang ilan iku mujud fiha ing dalam jannah fakihuna kang enak-enak naimuna enak-enak khabar dzan li inna wal awal fi syulid hum utaywa li surga mutada wa azwan pira-pira bojone surga iku fi dilain dalam kono-kono tenda jamu dillatin au dillin khabarun la ailatu sim orang mikenane ing apa syamsu sernyane alal araiki ku ing atase pira-pira arika ing pira-pira singgasana pira-pira kursi arika wa wati arika asariru dipan-dipan fil khajlah ing dalam kelambu ail furushi atau pira-pira kasur fi dalam khajlah muttaqiun
nelayangan kabeh khamsan talik lahu ikut alul jannah fi al jannah fa ka utai buah-buahan walau ikut alul jannah fi al jannah ma baradauna ka kepengen sapa wong ayat tamannauna kepengen sapa alul jannah salamun qaulan mir rabbir rahim salamu di penghormatan qaulan ay bil qaul kalau ucapan khabaru iku mir rabbir rahim saking Allah rabbir rahim rahim bi Allah ayaqulu dia subhanallah mari salamun alaikum. Wong dibagi loro ana swarga dan neraka. Lah wong kapan ning swarga? Inna sabal jannatil yauma fi syuhulin. Diupai kenikmatan, keenakan saking nikmate yang priben mala ainun ra'at wala udhunun sabat wala khata ala qalbi bashar saking nikmate swarga sampai wong niku kelalen ning wong ahli neraka. Padahal ning neraka, naudzubillah, ana sedulur, ana bat, ana wong tua, ana kakang, ana adik kelalen. Saking enake kelalen duwe wong tua ning endi, duwe anak endi. Naudzubillah anak kafir manjing neraka. Kelalen duwe anak ning neraka kelalen. Syuhlin fakihun. Saking enake. Dirampiran kejadian kene orang dadi pejabat kelalen anak. Pengantinannya dia nih mertua kelalen. Kan begitu. Dia nggak usah cater. Kelalen. Fi syulin fakihun. Hum azwaju fi dhilalin alal araqi. Malah nih kene ku. Dia nak kalian. Mereka dengan istri-istrinya di Hajlah itu apa? Di balik selambu-selambu, di balik dipan-dipan dan kasur-kasur yang empuk mereka sedang bercengkrama dengan dan berjumbu. Sementara di pihak yang lagi disiksa, termasuk naudzubillah keluarganya dia. Naudzubillah. Lahum fiha fakiyatun walahum ma yad'un. Awas. Ning surga iku ana fakihah. Buah-buahan. Apa fakihah? Fakihah itu isinya vitamin, protein, nutrisi. Wah, vitamin sawarnane, vitamin A, vitamin B, B2, vitamin C, vitamin. Wah, orang kalau makan buah-buahan itu gizi vitaminnya tinggi. Imun. Jangan pengen ya Allah, Ramadan menjaga iman. Sekarang Ramadan menjaga buah-buahan. Luar biasa. Jadi buah-buahan itu membuat orang. Apa fungsi buah-buahan? Ada yang menghaluskan kulit, menghitamkan rambut, menguatkan ginjal, menguatkan jantung, melancarkan darah. Wah, itu buah-buahan. Dengan bening. Google. Buah-buahan sawarnana. Mengandung itu, mengandung ini, mengandung Masya Allah. Jadi kapan mau makan buah-buahan, makan kandungan-kandungan vitamin ini. Makanya kalau makan buah-buahan awet muda. Cara Quran. Dengar. Inna ashabal jannatil yawma fi washabul yamini ma sawyan fi sidrin makhdudin wa talhin mamdudin wa dhillin mamdud wa ma'in maskub wa fakihatin katsirah. Wa ashabul yamini ma ashabul yamin fi sidrin makhdud wa talhin mamdud. Pisang-pisang apa buah-buahan pisang di surga. Wa dhillim mamdud wa ma'in maskub, air-air yang wa fakihatin katsirah, buah-buah sawarnane la maqtu'ati wa la mamnu'ah, tidak ada telatnya. Wa furshi marfu'ah, dipan-dipan. Priben dengan buah-buahan dan makan-makan yang banyak sekali makan buah-buahan. Inna ansha'nahunna insya'an fajalnahun abkaron uruban atsroban tak kenang uruban
cantik-cantik, atroban, muda-muda, abkaron, perawan-perawan. Dilengan, buah-buahan. Jadi buah-buahan itu membuat awet muda, cantik, perawan mana. Jadi pangannya, sih terapi itu pangannya buah-buahan, buah bolet buah. Wa yaqulu ketika sapa Allah, imtazu misal sira kabeh al yauma indal iki dina ayyuhal mujrimun he wong kang berdosa kabeh. Kapan wong ning swarga diuluki salam oleh Allah, salamun qaulan mir rabbir rahim. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha faqala lahum khazanatuha salam. Manjini swarga itu disambut malaikat, assalamualaikum. Itu. Assalamualaikum. Allah bagus manjini jero swarga Allah. Salamun qaulan bir rabbir rahim. Nah, untuk itulah di akhirat itu ada dua, ada salam, ada yang tidak salam. Yang tidak salam mana? Wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha futihat abwabuha wa qala khazanatu alam yatikum. Bertanya, kapan di surga? Assalamualaikum. Kapan duduk di surga neraka? Woi, kenapa kamu kesini? Alam yatikum rusulun. Maka tidak ada rusul dulunya. Anasin salam, anasin takut. Cirinya surga. Mulanya santri kudu bisa gaya ciri surga. Ketemu karo santri di assalamualaikum, assalamualaikum. Aja tak, woi, menjoi neraka. Santri kan bisa kayak kono. Durung bisa. Ketemu karo wong, woi. Beli, woi. Coba santri, assalamualaikum, assalamualaikum. Nikmat teman. Apa uluk salam baik? Supaya besoknya bisa uluk salam, supaya besoknya diuluki salam. Kono. Afshus salam. Aja, woi, alam ya'tikum rusulun itu. Ay infaridu. Nyingkira sira kabeh anil mukminin saking wong mukmin indah ikhtilatin nalika campure wong kafir bihim ka mukminin. Alam a'adilaikum ya bani Adam alla ta'budu syaitan innahu lakum aduwwum mubin wa an'buduni hadza siratun mustaqim. Alam ahad anata ora perintah ingsun ilaikum maring sira kabeh alam amurkum. Alam amurkum anata ora perintah ingsun sira kabeh ya bani Adam ala lisani rusuli ngatse pira lisane pira utusan ingsun an tegese la ta'budu aja nyembah sira kabeh syaitan la tuti'uhu aja mentaati sira kabeh syaitan inaustune syaitan lakum uti sira kabeh aduun musuh mubinun kang jelas bayinul adawati kang pertelo musuhane. Wa ani buduni lan tegese budun nyembah sira kabeh ingsun wahiduni nyuci akan sira kabeh ingsun wa atiuna ta'ata sira ingsun hada utawi iki siratun dalan ay tariqun mustaqim kang jejeg wong kafir padang gulati wong sing mukmin pengen jaluk tuluk tapi Allah ada wamtazul yauma ayyuhal mujrimun. Bukankah dulu sudah saya katakan jangan ikuti setan. Kalau sudah begini enggak ada yang bisa menyelamatkan. Walaqad adalla minkum jibillan katsira afalam takunu taqilun. Walaqad adalla dari teman-teman menyesatkan sapa setan minkum sing sira jibillan ing kelompok ai khalqan makhluk jam'u jabilin kaqadimin. Kathiron kang akeh apal takunu moko ana ta ora ana sira kabeh takilun angan-angan sira adawati ing permusuhane setan. Wa dalau penyesatane setan au mata barakhalla kang temurun bim kelawan apa mak minal adzab nyat saking siksa. Tu'minuna iman sira kabeh wa yuqalu lande ucapakan lawan kodong fil akhirah hadi jannam. Hadi ta iki jaminan suar jannam neraka allati kuntum kang ana sira kabeh tu aduna den ancam sira kabeh biya kelan jannam. Setan itu sudah banyak membuat orang itu sesat. Kenapa kamu turuti? Kalau demikian apa? Kamu bisa? Enggak bisa. Itu.
Dan ketika itulah mereka hanya mendengar kalimat hadhihi jahannam is'auhal yauma bima kuntum takfurun. Islauha mlebu sira kabeh ing jalan al yauma dalam dina iku bima kuntum kelan sebab oleh sira kabeh takfurun nama kufur sira kabeh. Hari ini masuk dan hari ini pula tidak ada yang bisa berhujjah, berargumentasi. Sebab al yauma dalam dina iki naktimu nutup ngunci kita ala afwahim nasi pira-pira cangkeme wong al kufar wong kafir liqal mari ucap liqal krana ucapan kufar wallahi rabbina ma kunna musyrikin. Wa tukallimuna lan ngomongi ing kita apa idi berpertangane wong mata syadulan gawe nyakseni apa arjul pira-pira sikile wong wa ghairu liani arjul bima kan yasibun kelan oleh anak barang karo kaum semai kaya sibun nang lakon sapa wa fakul udwin maka mutisan sampasan anggota badan yang tiku ngomong apa udwin bima kelan bar saudara kamu tu apa mak minusan udwin anggota dia ngomong tangan ngomong tinggo ning dunya yaiku sidik jari. Uang sidik jari. Isu baby KTP, wah ini Bapak belum sidik jari ya? Belum, nggak ngerti. Ya Mak, saya kan buat KTP di kecamatan. Sekarang harus ada Pak pelaturannya kayak Pak KTP ku marane apa aja? Marane mending kok disidik jari. Di jari ada di komputer ada sidik jarinya. Apa sidik jari? Sidik jari itu untuk menunjukkan kamu di mana, kamu turunan siapa, benar tidak di mana KTP. Dipasang KTP, jari dipoto, oh ya sama, oh ya benar. Artinya sedunia sidik jari tidak ada yang sama. Renggetik akan sepada. Seluruh dunia 7 miliar tidak sama. Itu kata Allah kalau saya membuat sama bisa. Bala qadirina ala an nusawwiya banana. Saya mampu menciptakan sidik jari yang sama, garis tangan yang sama. Saya mampu. Tapi sengaja saya tidak membuatnya justru karena wa tukallimuna aydihim. Wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Sikil nyakseni, sikil bisa ngomong. Sira esuk-esuk ning kebon ana tap kosong. Wah, sikile maling. Sing ngomong maling siapa? Sikil. Sing ngomong maling tapake sikil. Ya, wa tashhadu arjuluhum. Kulit-kulit ngomong, tangan-tangan ngomong, semuanya ngomong. Wa qalu liduludim lima syahidum qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla syai'. Ora bisa ngomong. Walau nasya'allah mengersakan kita la tamasna, yakti yang mengusap kita terus apa? Busek kita ala ayun ingas pira-pira matai wong la amainau, yakti micekaken kita ing wong tomsan kelan busek. Fastabaku aibtadar, moko age-age sapa itu age-age as-sirata ing dalan. At-tariqat al-dhahibina khale melayu kabeh keadate wong. Fa anna yusirun mangka khale kaya apa yusiruna ningali kabeh hinaidin dalem nalikane iku istabaku ay la yusirun. Kalau saya mau tak busek kabeh. Tak mesti busek. Mereka tidak bisa melihat apa-apa. Walau nasya'allah mengersakan kita lama saknya yang ganti rupa kabeh. Kiratan khali pira-pira monyet. Wakhona zira pira-pira babi. Aw hijarata pira-pira batu. Ala makan nanti mengasbanggunani wong firman makan nanti jauh makan bimana makan bimana zinta pira umai wong. Famastatu maka orang mampu sama mudian lu ngeteka. Lu mudian lu ngeteka. Maksudnya menerus. Walar jauhuna ailam yaktir orang mampu sama ala dabin wala majiin. Hingga selunga wala majiin orang teka. Wa man sapana kuno amirhu manjakan umur kita iman bitolati ajali kelawan manjakan mangsa uripe majaliman nuna kisu mongko balakakan kita iman minat tangkis fil khalqi dalam kejadian kejadian iman fa yakun makana sapa wa banda kuwat dalam konteks kekuatan iman wa syabab memang ikut dhaifan lama hariman lan pikun afala yaqilun mongko ana tara pada dia akan sapa anal qadir setenong kang kuasa ala dzalika ing asem kono ala dzalikal ma'lum ing makan dikawur indan sampe wong iku qadir kuwasa ala batin kang sing kuburan naik kasih ku fa minu nama kono iman sapa wong kapan gelem yakilun koe fa minun lamun Allah mau dipicekaken kabeh lamun Allah mau diganti rupa kabeh awas
Wong kang dipanjangkan umure wa man amiruna kisfil khalq dibalekaken maning. Panjang dibalekaken maning. Wong umur bayi, anak-anak, remaja, dewasa, tua balik maning. Mimba di kuwatin do. Bakal tua pikun, bakal pikun planga, plongo. Alhamdulillah. Beli ngerti apa-apa. Bungene sobo beli kejagon. Pangkat rembel. Bakal pikun ada si rasa apa. Si rasa apa putune dhewe si rasa apa. Nah, niku pikun. Picek ora katon. Ora katon maknane ora katon niku bisa sadar. Al-qari'atu mal qari'ah wa ma adraka mal qari'ah yauma yakunun nasu kal farashil mabthus. Masyaallah. Pada akhir zaman manusia itu kal farashil mabthus. Kayak binatang yang ditebarkan. Geruduk mana, geruduk mene, geruduk mana. Mendi parane luru padang-padang. Setelah oli padang-padang anak loro, anak nur, anak nar. Ya. Geruduk oli nur selamat, melu ulama, melu wiridan. Ana maning geruduk mana oli nar. Nah, gelisah, menyesal. Bicaranya kerugian ekonomi dan lain sebagainya. Tapi apa kapok tidak? Justru yang lain juga ikut ke sana. Itu arah kalfirosil maksud. Kayak laron, anak patromak, laron mencari padang-padang, berbet, waduh panas mati. Mestinya yang lain kan berpikir jangan ke situ yang mati, tapi tetap baik sekabiannya mau. Manjing mari mati, manjing mati kabeh. Al-qari'atu mal-qari'atu wa ma adraka mal-qari'ah. Diben? Yauma yakunun nasukal farashil. Mencari padang-padang oli patromak, oli panas, dipaksa mati, batur maksa kabeh mati kabeh. Niku. Wa ma 'allamnahu syirama yanbaghi lan in huwa illa dzikrun wa qur'anun mubinun liyundhira man kana hayya wa haqqal qawlu 'alal kafirin. Wa ma 'allamna orang mulangi kita ing nabi asyira syirradun iku ngeratke kalimat ucapan kafir innama atabi minal qur'an syi'r. Innama ata astune barang ata kan akan sapa Muhammad bi kelawan minal Qur'an iku syair mulan muni Qur'an syair ora syair Muhammad ora tekulang syair wa ma yamir ora gampang ayasul ora gampang la kudu syair ketika kanjeng Nabi apa syair in huwa orangana utawi Quran ailaisa orangna apa lagi barang atakan teko kanjeng Nabi lan illa dzikrun ai iku zikir itu pitutur wa Quran mubinun kang pertela muzirun kang mertelakan lil ahkam pira-pira hukum wa pira-pira ahkam liundira terapana meten-meten kanjeng Nabi beliau tabi kalam Quran man wong kana ana samat iku hayyan urip yakilu berakal sumat ma imbar yukhoto bukan den omong den gawe omong apa bihima wa utai hayyan iku al mukminuna wong kang urip wa yahqa lan pasti apa qaulu siksaan bil qaulu ucapan bil adab lan siksaan dari Allah al kafirina ingatan kang kafir kabeh wa hum utai al kafir kal mayitina ka mati kabeh la yaqiluna ka ora bisa berakal sapa al kafirun ma ing bareng khotabuna kang den omong sapa kafir bi kelawan ma persoalan lain. Ari wong Arab iku ahli syair. Kan. Wong Mekah iku ahli syair. Kapan ana wong tukang syair saya sampai kini ning ngarepe raja kedhe kok bakal ahli ya waduh kayak syair ku enak bisa plak. Masalah godong, masalah gunung, masalah lautan, masalah bulan, masalah enak sekali. Kan. Syair itu malakah. Ngerti malakah ya? Pembawaan. Pembawaan itu enak. Isun duwe wa aran Kiai Maksum rahimahullah. Gedongan niku duwe malaka syair. Pernah Pondok Buntet ketekanan Syekh Abdul Basit sing Mesir, baru beli
Assalatu wassalamu alaik. Iku Syekh Abdul Basit. Tekan yang buntet. Sing nyambut kedatangan siapa? Wa Maksum, Kiai Maksum. Nganggo syiiran. Kepoko mandek sote di stop. Kiai, pun panjang-panjang wis Masya Allah. Nyambut tamu pakai syair metu dewek. Loh, arane malakah. Lah malah kalau aku syair kapan wong bisa syair kang luar biasa dirubung wong sampai kian mulane apa akeh syahid ning kitab-kitab nahwu sharaf iku syair. Lah syair yang bagus adalah Imru'ul Qais. Kais Laila. Karena Kais ini mengeluarkan syair dengan praktek. Dia susah. Dia terpenjara, dia di gurun pasir, dia tidak makan apa-apa, dia hanya fokus satu Laila. Maka syairnya keluar dari rasa, keluar dari zauk, keluar dari jiwa yang menjiwai. Di kayak kita kan, kita syairan, kita nyanyi, tapi tidak menjiwai. Kita nyanyi senang, apa benar hati kita senang? Tidak. Kita nyanyi susah, apa benar kita susah? Tidak. Tapi Imru'ul Qais ketika menyanyikan, membuat syair susah, karena memang dia lagi susah, jadi penuh kejiwaan. Mulai kapan syair wong ngerubung Imru'ul Qais itu bukan dia maca syair. Lu ayo maca syair, coto. Gitu. Karena penjiwaannya. Hari kita kan beli zaman kini kan. Zaman kini nyanyi itu luru duit. Masih penting musik koplok. Yang penting oleh duit. Tidak ada penjiwaan. Lah hebatnya lagi percintaan antara Kais dan Laila digawe syair karo, digawe dalil karo ahli nahwu ahli sharaf. Hebate lho. Lah ahli nahwu ahli sharaf ulama. Ulama niku kiai. Innama yashallaha min ibadihil ulama. Lah, kenapa? Satu, karena memang Qur'anan Arabiyyah. Karena memang patokannya bahasa Arab itu syair. Tapi pinternya ulama, syair-syair percintaan Imru'ul Qais dijadikan syair-syair percintaan dengan Allah. Kalau Imru'ul Qais saja bisa tergila-gila terhadap wanita, kenapa engkau yang iman kepada Allah tidak pernah tergila-gila kepada Allah? Itu. Imru'ul Qais lagi ngulati Kais. Kais lagi ngulati Laila, ngliwati wong jamaah. Meneng bae, bareng balik maning. Kais, mana? Sira priben. Ana wong sorja bang, ya gue melu sembahyang dingin malah ngulati. Oh, saya saking cintanya terhadap Laila, saya tidak tahu engkau lagi sholat. Engkau tidak begitu cinta kepada Allah sampai sedang sholat pun ingat saya. Kau hebat kan? Isun saking demen ning Laila, beli weruh sira lagi sembahyang. Tapi sira beli pati demen Gusti Allah, weruh sira ngulati Laila. Itu luar biasa. Itu sampai dijadikan ukuran bercinta kepada Allah. Nah, syair-syair yang hebat di Mekah ini dikalahkan oleh Al-Quran. Padahal Muhammad tidak pernah bersyair. Muhammad itu wa ma alamna syaira wa ma yanbaghilah. Tetapi apa? Dzikr wa Quran. Satu. Kedua, nabi-nabi itu mendapatkan mukjizat mengalahkan yang dimuliakan. Zaman Nabi Musa sing paling mulia adalah sihir, maka Nabi Musa mendapatkan mukjizat mengalahkan sihir. Zaman Nabi Isa orang itu sama obat, maka Nabi Isa mendapatkan mukjizat mengalahkan obat. Zaman Nabi Muhammad orang mengagumi sihir, maka Nabi Muhammad mendapatkan Quran yang di atas sihir. Wa ma alamna syara ma yanbaghi in huwa illa dzikru wa qur'anun mubinul yunzira man kana hayya wa yahiqal qawlu 'alal kafirin. Wallahu a'lam. Allah Gusti. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabul Adab.
mangan. Iya, kita mangan. Dan qiyamul lail mangan. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabu adabil akli. Qiyamul lail niku amal soleh. Amal soleh niku dari makanan. Mulane kulu min thayyibati ma razaqnakum wa'malu. Kulu minat thayyibati wa'malu sholihah. Mangan yang halal, kamu bisa beramal soleh. Jadi mau ka terus ngarep qiyamul lail toli bahas mangan. Wa utai kitab iku al awal kang pertama min rubil adat saking seperempat kitab kang bicara tentang adat min kutub Ihya'il Ulum saking kitab Ihya'ul Ulumuddin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah kabeh puji kulillah kepada Allah alladzi ahsana kang bagusaken sapa Allah tadbirul kainati mengatur pira-pira kang maujud. Fa khalaqa maka dadekaken sapa Allah al arda bumi was samawat. Enak. Itu lihada bae. Kali-kali njut kiye. Fa khalaqal ardi was samawati wa anzal ma'al furata minal mu'sarat. Wa anzal nuruna Allah al ma'in banyak minal furati saking kang tawar minal mu'assarat saking mega saking awan-awan. Fa akhraja baka ngetakas Allah bi kelawan ma al habba ing wijil wan nabat wa qaddarna ta'ala Allah al arzaq wal aqwat pira-pira rezeki lan kekuatan wa aidzan lan ngersa bil makulat kelan panganan kual hayawanat ing kekuatan binatang wa a'na lan nulungi sapa Allah ala ta'at wal a'mali sholihat bi aqli thayyibat. Hebat masyaallah. Wassalatu ala Muhammadin dzil mu'jizatil bahirat wa ala alihi washabihi salatan tatawala ala mamarril awqat wa tadaa'a bi ta'aqubis sa'at wa sallim tasliman katsira. Ya, ditiru tuh kagok. Oh kan anak-anak hebat-hebat ya aneh-aneh. Tapi Israel begini bisa, yang tidak bisa. Ya, alhamdulillah Allahumma shalli ala Muhammad amma ba'du der. Kang saya itu kayak kono, isu beli niru biar. Kang saya itu kono, isu mengono. Macam itu lah nggak? Isu bakal nih podium apa bakal ngaji? Apa anak? Tatimus sholihat. Nah, alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad amma ba'du. Langsung der ngaji. Wa qala aidon la isyakartum wis wae. Amma ba'du fa inna maqsada bil albab wa satuna tujuan pira-pira kang duweni ati kang bersih iku liqaullah tetemu ing Allah taala fi daris sawab ing dalam negeri pembalasan wala tariqalan orana dalan ilal usul itu moko mari temoko liqa ila mari tetemu Allah illa bil ilmi ing kalan ilmu amal tidak bisa tekani Allah kecuali bil ilmi wala tumkinan orang mungkin apa muwadhabatun tapi alima ing atasnya ilmu amal illa bisalamatil badan angkalan salamatil badan wala tasulan orang selamat wala orang bening apa salamatul badan salamatil badan illa bil aqimati wal aqwati ing kelawan panganan lan pira-pira kekuatan. Coba wong niku pasti pengen ketemu karo Allah ning swarga. Lah bisa mlebu swarga yen gelem berilmu dan amal saleh. Bisa berilmu dan amal saleh kalau badannya sehat. Bisa sehat yen mangan. Paham ya? Jadi makan mempunyai peranan penting. Tapi aja kakean tidak beribadah. Wa tanawul tay merangguli menghasilkan minha saking atima bi qadir hajati kelawan kadar ukuran ala takarrur awqati kasih pola balik ber waktu. Fa min hadal wajib maka saking ihila arah qala ngendika sahabat salafus salihin innal aqla satuna mangan iku minad dini saking agama. Karena anu maca salah innal aqla minad daini jadi selalu utang ning warung. Makan itu harus utang. Innal aqla minad daini ngantuk ngaji ya pasaran dengan ngantuk kepriben. Puasane ngantuk tadi akhirnya innal aqla minad daini makan harus utang. Walilan na'lan ingatasi ki innal aqla minad daini nabang elingan sapa rabbul alamin bi qauli lan dawe Allah wa wa utai Allah iku astaul qaid kulu minat thayyibati wa'malu sholihan. Kulu mana sira kabeh minat thayyibat sira apa kan bagus-bagus bukan hanya halal tapi thayyibat itu ba'dal halal mulanya halalan thayyibat
Wa amalun lakonan sira kabeh saleh amal saleh paman maksa kana ku yaqdimu dihinakan sapa man alal aqli atau yakdumu marep sapa man alal aqli mangan biastaina darapono gawe pitru sapa man bi kalau akal alal ilmi ka sing menghasilkan ilmu amal wa yuqawi kena wa yaqwalan supaya kuat sapa wong bi kelon mangan alat takon takwa fala yang bagi makor sing supaya truka enten ninggal sapa nafsi awake ke wong muhmalan ing nganggur yastarsiru kamu jula sapa fil aqli dalam mangan istirsalal bahan kelon kaya ucul-uculan haba ing fil mar'a ing dalam pangonan fa inna ma huwa dari'atul din wa siblaihi yang bagi antudiran waruddin fa inna ma usbara huwa qautema iku dari'atun perantaraan ila dini maring amal wa wasilatun lan pelantara ilai maring ad-din iku yang bagi sing jo apa intadzara enta pertelapan waruddin percaya agama alai ngatas mak wa inna ma waruddin am pisnotawi percaya agama iku adabu beradabi ad-din wa sunan bersus sunan din allati yasimul abdu kang mengendalikan sop opo ad-din al-amda atau al-amda ing hamba bisima kan pir kendali anwar wal jimulan mengendalikan sop al-muttaqi wal jimulan mengendalikan opo sop opo ad-din al-muttaqi kang takwa bil jami aklan kendali anwar hatta yatazina sehingga berhias sop wong bimizan syar'i kelawan hatta yatazina berwazn bertimbang nimbang sapa bimizan jadi kalau timbang syariat syahwat ta'ami ing senenge panganan fi idami andal maju akan ta'am wa jami'alan mundurakan syari ta'am fa suma kata sapa bisa bagi kalau sebab syari ta'am sing tertimbang iku misalnya kalau syari ta'am manfaatan tolak menolak lil wizri maring dosa wa majliyatan lan membendingaken lil ajri maring ganjaran. Allah dawuh kulu minat thayyibati wa amalu shalihah wong mangan tolik amal saleh. Dadi wong mangan dingin supaya bisa beramal saleh. Luar biasa. Panganane ganjaran. Mulane wong santri sing penting bisa ndres mangan bae sing akeh gak apa-apa. Cuma di sini ada aturan. Jangan makan seperti binatang. Jangan. Makanannya supaya untuk ibadah, untuk agama, untuk amal soleh. Jadi makanan yang bisa menumbuhkan amal soleh. Makan apa? Ya makanan yang halal, yang thayyibat. Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban. Allah Maha suci, tidak menerima kecuali suci. Suci apa? Kan sudah dicuci. Suci ada loro, ada suci zahir, ada suci maknawi. Kapas itu dicuci beres, suci maknawi, sing dihalal beli. Karena kalau halal kalau bisa disampaikan kepada Gusti Allah. Kalau ini haram tidak akan sampai kepada Allah. Itulah. Wa in kana ma'ana asal apa, in kana ma'ana fi hadal makan apa, au fi hadhi nafsi. Atau in dalam bagian hawa nafsu. Qala sallallahu alaihi wasallam bisa babe manfaatul lil wizri wa majlatul ajri wa in kana sanajan ana apa wizr iku fiha. Qala sallallahu alaihi wasallam inna rajula satana wong lanang iku luwih ujaru den bari ganjar sapa rajul hatta fil luqmati hatta fil luqmati sehingga indal pulukan ya bahwa kang angkat sapa rajul ing pulukan ila fi mari cangkeme rajul wa ila fi maratin mari cangkeme wadon rajul wong ikut diupai ganjar sampai kepada masalah mangan bismillahirrahmanirrahim plek ganjaran sampai makan istriye ganjaran priben wa inna madari pitan mongkon oli ganjaran iku idza rafa'an nalikane ngangkat ha ing lukma sapa bidini kelawan agama oli yang ngangkat pulukan agama bismillahirrahmanirrahim semangan supaya rosa bisa bayang nah itu ganjaran ya semangat apa mangan deres pangapalaken itu ini malaikat datang membantu ngapalaken cepet dan lain sebagainya. Walidini lan maring agama murayan ngersa sepuang fi dalam agama ada bahwa adame din wa wadhabi ketentuan din. Nah, sawise ngerti tujuan agama, mari kita menjaga agama. Apanya? Adab-adabnya ada. Endi adabe? Wa nahnu wa lan inilah
saatnya. Ini saatnya. Nahnu kita ikut narsyudu menunjukkan kita ila wadhaifid mari ketentuan agama fil akli dalam mangan. Faraidiha kefarduane wadhaif wa sunaniha sunah wadhaif wa adabiha wa muruatiha wa i'atiha fi arba'ati abwab 4 bab. Wa faslin 4 fasal fi akhir bab. Al-babul awal fi manjal barak la budaka mesti lil akhir kedua mangan memoroati saking rasa akal wa ini paroda senajan dia kasobil akli mendewakan mangan. Pertama, adabnya makan harus dijaga walaupun sendirian. Al-babul tsani fi manjal man yazidu kang nambah ya pemaminal adab sabab ijtimai kalau sebab kumpul alat akli. Kedua, ketika makannya bersama-sama ada adabnya sendiri. Al-babu tsalits fi man dalman yakhusu kan ratakan mama kan ratakan taktimu ta'am ngajakan panah ila ifan manis dulur azain kan tengah kabeh. Ketiga, makanan yang disuguhkan terhadap kawan-kawan tamu-tamu itu ada aturan sendiri. Al-babu rabi fi man dalabar yakhusu kan tertentu apa ma adawata ing ngajak adia batalan ing suguhan wasbahil pira-pira padane adawat diafa ka makanan yang kanggo suguhan tamu. Al-babul awal fi madal barala budaka mesti lil munfarid kedua kandikan min segi akal. Sekarang akan merangkan wong mangan dewekan. Wa utawi wong mangan dewekan iku salah satu aksa min qismun qabla al-aqli wa mal aqli wa badal faru minhu. Sebagian kita akan menerangkan apa? Adab-adab sebelum makan qabla al-aqli dan adab-adab ketika makan dan adab setelah makan. Ana sedewek-dewek. Endi? Coba al-qismul awal fil adab dalam adab allati tataqaddam kan di ini apa adab ala aqli kan mangga yasan atun al-awal ayakuna ta'ama ba'da kauni halalan at-ta'amu paran ba'da kauni dan sesi ana ta'amu halalan halal fi nafsinya kan ke ta'am thayyiban kang bersih wa apa itu thayyiban hilang fi ya fi jati maqsadhi indal arah usaha muafiqon kana noco gil sunnati mari sunnah wal warul lam yaktasib orang makaya sapa bisa babi makruh kalau sebutkan de makruh akan fisyan dalam syariat. Di samping makanannya halal didapatkannya juga dengan baik muafiqon lis sunnah. Makan halalnya gedang halal oli singgi oli korupsi lah itu makanannya halal tapi didapatkan tidak dari halal. Wala bi hukmi hawan kan kalau kau hukum hawa nafsu mudahanan fi din dalam agama alama saya tekan bakal tuh apa ma fi mana tayyib dan mana tayyib al mutlaq fi kitabil halal wa haram. Waqat amar teman-teman perintah subhanahu wa taala bi aqli tayyib kaman kan tayyib wa tayyib ikal halal wa haram wa qaddama lan dina Allah annaya ing pencegahan alal aqli ngasemangan bil batil kan kambatan alal qatl ing ngasmateni takriman krana ngagungan li amil haram mari perintah mari perkara haram wa ta'til ngagungan li barakatil halal mari barokah halal Allah subhanahu Allah. Ya ayyuhalladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Aja mangan. Sampai tekanin ayat wala taqtulu anfusakum. Fal aslu fit ta'am ketika asal dalam pangan kaunu thayyiban bagus. Wa min al fara'is saking kafaratu wa sulidil pokok-pokok agama. Kedua, asani ghusul yadi. Wudu ghusl yadi, mangan ghusl yadi, suci, bersih, tidak mungkin corona datang, kan begitu. Mustah menurut Islam. Qala sallallahu alaihi wasallam, al-wudu qabla ta'am. Wudu din pan mangan. Masyaallah. Oh ya, dimangan-mangan. Al-wudu te pangan te wudu qabla ta'am ku yanfi ngilakan apa wudu al-faqra in fakir. Wa ba'dahu lan dalam sase mangan yanfi ngilakan al-lamama ing penyakit. Edan penyakit stres. Dari paman wudu. Bakal wong paman wudu pribet ngilangaken melarat lan ngilangaken penyakit. Wa fi riwayatin yanfil faqra qabla ta'am wa ba'dahu. Ngilangaken kemelaratan sawise mangan sadurunge mangan. Wudu ana paman wudu dingin, wudu dah apa sih pan mangan. Wa inal yadal satu tangan ikulah takhlu ora sepi apa yat an lausi saking kotoran fi ta'atil amalin dal menangani penggawean fa ghusluha mangka utahe mas basiyat iku aqrabu luwi par ila nadzafati mari kebersihan wa nazati kesucian hebat. Tangan itu mesti kotor, menggawe ini mesti ana kotoran, bila hilangkan kekotorannya dengan wudu.
Allah, virus corona ilang kabeh. Walianal aklar kesenengan iku li qasdil isti'anah. Krana tujuan jaluk tulung alat dini ngasih ibadah. Iku ibadah tuh. Mangan tujuannya supaya bisa ibadah, iku ibadah. Fawa mongko akal iku jadirun patut bi ayu qaddama alaihi ma yaji. Kalau tadi ditekakan alaina semangat apa mabarnya jadi kalau kok apa minhu saking majrat taharati inan panggone sesuci minas sholati saking salat. Salat oli ridhoe Allah. Makanya wudu dingin. Mangan karena untuk salat ya wudu dingin. Paham ya? Jadi sing arane mangan tujuannya supaya bisa sholat. Maka sudah barang tentu kita samakan dengan pegawaian yang tujuannya sholat. Sholatnya kudu suci, mangannya kudu suci. Iku baru kulu minat thayyibat asalis